Lho nek grup solawatan ngeten sok rengeng-rengeng. Sedulurku kakung lan putri ayo do sregep anggone ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti. Ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti. Ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Lekas ono sing gremengang suarane Mariatun nek mesti. Lek ngempreng lah Mariatun. Sangu mati ngaji paryane Usman Ridho. Nek kiai-kiai daerah Karangrejo sangu mati yang ibadah bener tun. Sangu mati niku ngibadah. Mung ngibadahe wong Karangrejo wong Kurahan ditampa para Gusti Allah ya gumantung gelem ngaji ora carane ngibadah. Leres Bu, salat subuh pinten rakaat? Jenengan preso subuh 2 rakaat biyen ngaji toh? Jajal wong Islam ra tau ngaji babar blas. Njur pengen salat iso blandang subuh 20 rakaat. Malah ana wong ngamal tanpa dingelmoni. Mbah Kiai nukil kitab akmaluhu mardudatun latubalu, ngamali ditolak ora ditampa. Kasihan mung nek wong Kurahan wong Karangrejo Borobudur pengin mulya mukti donya akhirate mboten mandeg ngaji. Terus pripun? Sedulurku kakung lan putri lamun sira pengen mulya mukti ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Ngaji dawe Allah dawe Rasulullah muga-muga enteng le padha nglampahi. Allahumma. Pengajian iki harapan kula muga-muga dadi wasilah tumurune rahmate Gusti Allah. Luweh-luweh nang kahanan sing kaya ngeten. Lu Temanggung, Magelang, Borobudur, Karangrejo Kurahan aman rano musibah alhamdulillah. Tapi nek jenengan meresani tayangan televisi lah ya jan oke berita musibah loh. Ana wong takon kalih kula, Pak Usman pripun? Sakniku tasih kathah men musibah niku sebabe napa? Tak jawab, sebab donyane umure mpun tuwa. Saya tuwa ke saya apik apa saya rusak? Persis wong Karangrejo. Dunya isine menungso ya saya rusak. Rusake penyebabin napa? Kanjeng Nabi ngendika halaktu ummati bisyai'aini, rusake umatku ke penyebabe loro.
rong perkara. Siji tarkil ilmi, rapatek demen ngaji. Muga-muga kula jenengan do ngaji dadi wong sing slamet kabeh. Allahumma. Putra wayah jenengan sing ngaji nang TPQ, nang madrasah, sukun neruske nang pondok pesantren, saya yakin ke depan akan menjadi generasi sing slamet. Allahumma. Loro jam ilmali, wis ora patek demen ngaji ning mekiklik karo bondo. Nek kurang ndak ngerti mekiklik apa rusae umatku mergo rong perkara, sapa wae lena bakale cilaka. Siji tinggal ngelmu, loro numpuk bondo. Siji tinggal ngelmu, loro numpuk bondo. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Allah Allah sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Allah Allah wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi qad wahada. Dadi Kanjeng Nabi ngendika rusake umatku mergo loro, siji tarkil ilmi. Wong Islam nang desa ngaku NU ana jai ngaji jawabane malah nyereke ati. Ayo mbok melu selapana, melu muslamatan, melu lumar kaya kancane. Alah pinggire kene iki ya wis ngojah, dzikar, salat. Nyatane seprono seprene ya jemlarat ae walah oon. Lu nek wong kurahan, wong Karangrejo, wong Borobudur sugih to melarat bandane sithik utawa akeh ora ana gepok singgol karo ngibadah. Nggih napa nggih? Lah nek niku gepok singgole sregep oprale padha ikhtiar nyambut damel karo kiai ora basa. Nyambut gawe padha ae. Kiyaine balane dhewe. Ning nek kula jenengan ngibadah niatono siji golek ridane Gusti Ilahi anta maksudi waridhoka matlubi. Dadi ngibadah siji golek ridane Allah, nomor loro kek golek sangu men slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma. Tidak ngaji wegah nyambut gawe lalingi wonge nang kene terus budi. Najan bandane kathah ning uripe ora berkah. Najan bandane kathah ning uripe ora berkah. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi qad wahada wal ali wal ashabi qad wahada. Shallu ala Nabi Muhammad. Lajeng pengajian niki ingkang sepisan halal bihalal ingkang kaping kalih nderek sareng-sareng khatmil Quran. Bu, poso ingkang kula jenengan wingi lampahi ada tujuan akhir nek cara Gusti Allah lek dawuh nang Quran surat Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Teng niki jelas lan cetha awak dhewek wong iman didhawuhi poso supaya mundhak pangkate dadi golongane wong sing muttaqin. Allahumma.
Dadi golongane wong sing takwa. Allahumma. Sebab wong sing dicawisi swarga dening Gusti Allah sing swarga ambane pindha lumahing jagat tengkurbing langit ya wong sing takwa. Wonten Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 133 ngantos 132 Allah dawuh wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Lan padha balapan sira kabeh nang di ila maghfiratim mirabbikum kon gage-gage njaluk napa nang pangapurane Gusti Allah. Men oleh pangapurane Gusti Allah kon sregep lek njaluk ngapura. Kon balapan ring di malih ring swarga. Men tekan swarga dalan swarga ngamal apik ngamal ibadah. Allahumma. Lan swarga sing ambane pindha lumahing jagat tengkurbing langit uiddat lil muttaqin dicawiske kanggo wong kurahan Karangreja Borobudur wong ndi wae sing do takwa marang Gusti. Dadi swarga dicawisake lil muttaqin, boten lil muslimin, boten lil mukminin. Lah wong takwa sing cawisi swarga niku wonten cirine ya ana. Kaya apa cirine wong takwa sing cawisi swarga? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Lu wong takwa sing cawisi swarga ki cirine alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i. Dheweke wong sing gelem infak. Sebagian hartane ginafkahake nggo kepentingan agama. Kapan leh infak fis sarra'i wad-dharra'i duka wektu jembar utawa wektu rupa. Waktu rupa contone bodo kurang 5 dina butuhane akeh ning yagane ora miraha. Garwa kakung nimbali garwa putri makne nggih kene maju nggih. Alhamdulillah aku lek kerja Gusti Allah sing maringi kawelasan buktine sing keparingan rezeki iki bayarane aku nyambut gawe nyoh mongso borong tak pasrahke sampeyan cukup dicukupake men napa anak-anak ya lumrah kaya kancane seneng kaya kanca kancane. Garwane jenengan langsung jawab Pak alhamdulillah matur nuwun. Bu model wong kurahan Borobudur nek diparingi nafkah muni alhamdulillah matur nuwun napa mboten? Alhamdulillah nggo sik tak konfirmasi karo bapak-bapak. Nggih, delok saiki nggih. Delok saiki nggih. Bapak-bapak matur nggih Pak, jawab jujur nggih Pak. Model wong kurahan Karangreja Borobudur nek dikai nafkah muni alhamdulillah matur nuwun apa mboten Pak? Ayo. Oh, kamu ketah. Ya tetep konangan kok. Tak kira sing bener ya kene iki. Bu. Nek piyantun putri diparingi nafkah ro garwane kok gage ngucap alhamdulillah lan matur nuwun monggo dibukaake pintu lawange swarga silahkan Anda mau memasuki lewat pintu mana saja. Alhamdulillah. Ning nek ora muni matur nuwun ceritane ngeten. Amok nyaiki duite anek semene iki ndak cukup mbok mikir sampeyan ki saiki regane wis mundhak kabeh nek winginane sik rada lumayan nek saiki wis mundhak kabeh perpegang mbok mikir begitu ngoten niku malaikat gagah-gagah nutup pintu swarga buka pintu neraka pintu neraka pitu silahkan sampeyan arek masuk lewat mana dengan gaya bebas. Arak gaya kupu-kupu ya karepmu, arak gaya botol ya nyemplung langsung ya karepmu. Wis kono blonjo nggih, terus garwane blonjo.
rampung blonjo wangsul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Priye makne wis rampung lek blonjo? Sampun. Cukup apa ora? Mboten. Mboten cekap malah turah. Iyalah, turah piro? 100.000. Ha kok iso? Anjen tak turahake. Arep ki apa? Lah wong butuhane iso kok tak turahake mbok dintekke wae. Monggo jenengan gembel 20.000, kula 20.000, anak-anak nyepuluh men gawe ngisi kotak amal pas salat riyaya. Mantap. Ana apa ora sing model ngono kuwi? Oh, ambok danaake ngesuk ya. Kuwi jenenge infak waktu rupa. Lah nek wektu jembar Pak Usman, bodho wis paripurna, pun rampung to? Butuh wis kecukupan, wis cukup to? Gek tengok-tengok nang ngarep omah ana mobil mandek apik glek jebul putra sing kerja nang luar negeri Bali nggo duit 4 karung cacahe 400 juta. Bapakne damplopi 30 juta, ibune 30 juta. Umpama kok walah umpama ki rong karwane tenan Mbak Yusarti. Bapakne karo ibune rembugang, makne dalem. Diaturi piro nang amplop ditung. Tak hitung 30 juta bapakne apodo. Haning duit akeh ini malah mumet aku Kang. Kok mumet? Halak dicakake priye jajal? Elo pondoke Pak Usman Ridho kuwi to. Sing sekolahane kek lantai 1 mongko tingkat 3 dhuwur ki sik merongos kaya aku roh wesine sik ngono kae to bapakne jebul sing mbutake biaya to nek dhewe amal jariah ora apa-apa kula 15 bapakne mangke 15 gawake sisan untuk kepentingan akhirat kita bersama biar bahagia you know. Oke. Lah sing 15 untuk happy di kurahan. Kuwi jenenge infak waktu jembar. Ngoten nggih. Niki wis jembar to wektune? Bodho ya wis rampung to? Butuh ya cukup to? Beneran iki panitia badhe amal nyuwun amal jariah. Berarti mestine 20.000 paling sithik ya. Ora sak ikhlas. Sedekah ora ikhlas ora apa-apa sing penting oke. Iki karepe panitiane. Yo monggo saya beri kesempatan dulu mangken teruske ngaji. Nggih. Ayo Mas panitia, monggo Bapak Ibu ingkang gadah harta mangrogo duwite ya. Sing ra duit yo ngrogoh apane. Maksud kula Android cemplungake men didol panitiane yo. Yang minta amal jariah toto majeng saka ngarep aja saka mburi. Pun siap. Ayo. Aku piro ya? Oh ya. Ayo Mbak ngarep Mbak. Saking ngajeng. Ya kagel les. Kaya urung sarapan apa piye? Ayo Mbak. Nah, nggih kok ngarep aku. Sholawat minta dana. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana mari keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana demi Islam keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah
على ياسين حبيب الله يا دنا يا دنا دنا يا دنا يا دنا دنا يا دنا يا دنا دنا gunullah balana takna dana salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya Allah Rabbal baraya salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Rampung napa dereng? Oh durung. Sing nang dompet buka dompet, sing nang kendit uculi. Mbah aja mbah. Sing ora nggawa nyilih kancane, nanging sesuk dibelek. Ora belake ora ganjaran njur. Salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sing sedekah tak dongakake usahane akeh batine sing lajang cepak jodone sing rondo akeh pakai bocone akeh sabare sing rondo akeh lah ngono kuwi kok akeh bojone pun nerasaken matur nggih Bu nggih alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidha cirine wong takwa sing cawisi swarga urung rampung tenan to kuwi ayo men terusake cirine wong takwa sing dicawisi swarga di samping gelem infak duka wektu jembar utawa rupa utawa jembar uga dheweke pinter ngempet jengkel nek dirembuk kepenak ning nek prakteke mbak apa wong loro gemlantange tak arani gek ngrembug apa malah glendeng kono wi aluweh. Nah sing bomongke ora nyata berarti ya fitnah luweh beneran ngelongi dosane aku. Waduh ngono ki jan top tenan ning angel mbak wong loro ki tak arani gek ngrembug apa gemlantang ora glendeng sama nang di wonge pencok larake cangkeme kae tabrak omahe to ya lan iki mulakno wonten hadis nyebutake laisa syadidu bisur'ati innamasyadidu alladzi yamlaku nafsahu indal ghadab wong sing ampuh ora wong sing atos kepele menang bantingane ngeyel rembugane tapi wong sing ampuh sing kuat yaiku wong sing kuat ngendhaleni emosine. Sing nomor 3 wal afina aninas wong takwa sing cawisi swarga dheweke wong-wong sing padha gelem ngapura malang lupute sak padha-padha menungso. Mula muga-muga halal bihalal niki dadi wasilah kula jenengan diarep termasuk dicawisi swarga. Allahumma amin. Kegiatan halal bihalal niku biasane pun wontenaken sak sampunipun wong Islam nindakake poso Ramadan. Leres napa anten teng daerah Karangrejo halal bihalal nang sasi Rejeb? Nek ana panitiane sak jamaah mesti padha kentire nangnya. Sebab niki punya tujuan yang sangat indah, Pak.
Kanjeng Nabi ngendika, man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Sing sapa wonge poso Ramadan dasare iman ngarep-arep ganjaran saka Gusti Allah, dosa-dosa sing wis kliwat di ngapura kabeh. Amin Allahumma. Bu, kira-kira gadah dosa mboten? Kathah napa sekedhik? Tiru-tiru aku berarti. Muga-muga wingi poso Ramadan dasari iman lan ikhlas di ngapura kabeh. Allahumma. Dosane sinten? Dosane menungso. Sing karo sapa? Sing langsung hakullah kalih Gusti. Contone sinoman jura luhuran. Wonten napa mboten? Yo bablas ngiring nganten ring kali abu ra asaran. Wonten napa mboten? Yuk barine jan kesuren lali ora mahriban. Wonten napa mboten? Yuk awake jan sayah mripate jan ngantuk blek ora isaan. Wonten napa mboten? Yuk tangine krinan ora subuhan. Wonten napa mboten? Wonge nggih mangkat ngaji. Aku dunge werna apa? Muga-muga di ngapura. Allahumma. Niki manusia itu makhluk sosial, artinya hidup sekali tidak lepas dengan orang lain. Betul? Mbok keluarga, konco, tonggo, dulur, leres, karena ada interaksi, saling bebrayan. Kadang-kadang kepleset lisane duwe salah saka kauliyah, kadang-kadang ya saka panggaweane duwe salah secara fi'liyah. Mula halal bihalal niki niat sae ngrampungake luput karo sak padha-padha. Muga-muga kanthi halal bihalal saling memaafkan. Allahumma. Hakullah rampung krana lek poso, hakul adam rampung mergo halal bihalal. Bu, sebab nek ana wong Kurahan, wong Karangrejo, wong Borobudur luput karo sak padha-padha kok lek njaluk ngapura karo Gusti Allah niku jenengane ayu ting ting. Napa Bu? Lho kok ayu ting ting? Salah mergo alamate apal banget nggih. Lho nggih, wong luput karo menungso njaluk ngapura karo Gusti Allah ya kleru. Contone glendeng Mbak Nurul. Aku njaluk ngapura Gusti Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah, astagfirullahaladzim ya Allah. Kula nembe mohon lepat nembe glendeng Mbak Nurul ya Allah, kula nyuwun ngapunten ora dadi. Yo njaluk ngapura karo Mbak Nurul. Lah ngono to? Nggih, Rul, aku njaluk ngapura yo aku jan entes kok kecelindut sampean ya ora dadi apa yune ya kuwi aja baleni meneh. Wong sampean nek diglendeng ya serik sak dinglik punjul 3 meja tambah sak pipet tambah sak podium. Lho nggih napa nggih? Neng nek Mbak Nurul kok wis ikhlas rampung. Layat kesuren jungarit nyolong gajahan ngon Kang Sarno. Aku njaluk ngapura karo Gusti niku salah alamat. Njaluk halale Kang Sarno, njaluk ikhlase Kang Sarno, rampung perkarane. Lho nek halal bihalal ngeten iki perwujudan syukur kepada Allah nggih mboten napa-napa sae. Wonten Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 1 ulung dosa gangsal Allah dawuh walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan setelah sempurna bilangan puasa, nek sempurna bilangane poso berarti bodone teko. Wali tukabirullah nuli kowe kabeh padha ngegung-ngegungke asmane Gusti. Tekbiran li ngegung-gungke asmane Allah krana apa? Krana syukur marang Gusti Allah. Lho kok syukur sebab napa? Alama hadakum awit Allah tasih kersa maringi hidayah dateng kita sedaya. Alhamdulillah. Bu, Pak, Bu, Pak, oke urip mau
mau kok lemes kabeh bosan pipindho urip. Menungso ki saya sepuh saya rapuh apa saya ampuh? Saya tua saya rusak apa saya didaya? Senajan to saya sepuh saya rapuh saya tua ora didaya ning tasih kiat nindakake salat 5 wektu. Alhamdulillah. Wingi isih kuat poso Ramadan. Alhamdulillah. Wingi isih kuat nglakoni traweh. Alhamdulillah. Krana sampeyan isih oleh hidayah Gusti. Lu tanpa hidayah Gusti Allah ya angel. Lho kok ngoten? Nggih, nyatane ana Pak. Wonge rung patek tuwa gagah pideksa rusane ra kira-kira madang ngentek-entekke sego ning ora kuat nglakoni poso. Ana apa ora? Wonge jeh urip. Nengkelak. Mutiar suwi-suwi. Lah wong rusak gagah pideksa madang entek sego kok ora kuat poso krana ora oleh hidayah. Sing rapuh malah poso krana oleh hidayah niki gagah ronggah sehat kuat ning ora menyat nglakoni salat ana ora wong e urip nengke namburine aku kae buka kertu sak karepe dhewe orang ngono ti orang ngono misake ti mbudine nang aku yo bringas-bringis ya Allah nang apa jarene gagah mertingkas kuat kok ora salat krana ora oleh hidayah sing wis ora ndedaya jang dipeksa mangkat ring masjid najan to sak jangkahan watuk ping 3 tetep nang masjid krana apa karena faktor hidayah. Mula Kanjeng Nabi paring wulang wonten hadis sahih Bukhari Muslim awak tiap bakda salat nek apal kon maca donga pripun Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wis apal kula riyen bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Berapal? Balani Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ngesuk aku ora ngetik mantuku. Wingi aku mulangi donga nang kurahan ngesuk kon praktekake sing apal nek 100.000 ora ngono. Iya sing apal men kon maju ngesuk mesti tenan wis. Wingi abah ngaos teng mriki mulangi donga ayo sing apal 100.000 mending ngono. Niku artine pripun Allahumma inni as'alukal huda ya Allah teman-teman kula nyuwun dateng jenengan pancah paringana pitutuh Allahumma wattuqa lan muga-muga tansah diparingi dadi wong sing takwa Allahumma wal afafa sehat lahir batin Allahumma wal ghina muga-muga paringana sugih Allahumma amin. Dan apabila halal bihalal ini bentuk kebahagiaan ya pas sebab Kanjeng Nabi paring dawuh lisaimi farhatani wong poso iku arak nampa bebungah rong perkara. Kapan bungahe wong poso? Siji farhatun inda iftari seneng-senenge wong poso niku rikala buka leres. Wingi pas poso senenge pas buka apa pas sahur Pak? Pas buka. Wong poso ke pas buka mbok adep-adepane rami roho. Haming apa jajal ming kolak, es buah, teh manis, martabak, serabi, bakwan, molen. Ora miroho kok tirik-tirik. Ya mepet-mepete adep-adepane ming teh manis karo ento cotot. Ning tumrape wong poso mangsane buka pasti bahagia. Bapak nih apa
pun tak toto njo niki kurang 3 menit putrane saya mriki njo nduk ayo wis meh masane buka jagong karo nyawang kolak karo clegak lomat begitu mireng suara kepada kaum muslimin muslimat di kawasan Magelang dan sekitarnya. Tibalah saat kita berbuka puasa, semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wah, saking senenge begitu langsung ngombe tanpa ndonga. Saking senenge kok saking ngelake. Bu, nek ana wong ngaku poso kok mangsane buka kok tidak bahagia sama sekali, perlu dicurigai. Ana warung buka apa ora? Upama warung tutup ana betek jer-jeran sarimi karo upel-upel kang ndok apa ora? Bapak nih apa kurang 3 menit pun tak toto lek rene tenang wae badok ora kunangan. Masa omukel dahar no. Ya Allah, sebab logika wong poso menahan lapar dahaga sejak fajar sotik sampai terbenam matahari 14 jam lawase. Yo srengenge sumrup entuk dahar entuk ngunjuk sing didahar ana sing diunjuk ana kok mboten seneng niku mesti wong ora waras. Lah buka niku wonten werni kalih. Buka harian tiap sore rasane seneng, tiap sore rasane seneng, lan buka kataman lumpuang pirang-pirang sore. Sambil menikmati berbuka puasa mireng suara. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sampeyan mantuk-mantuk aku perlu dijinin tak terusake. Enak ton ngene. Nyata. Gek buka wis seneng mireng takbir tambah seneng mboten? Tambah syukur mboten? Langsung alhamdulillah ya, mereka lek poso ana ora poso muni rampung tengklekmu wi. Bu pemeneh piantun kakung wektu esuk kowe begitu bodo tekone seneng siram resik macak diting sarung gajah duduk klambi koko anyar petis padi mas nyangking sajadah udut rokok 76 rokok paling goblok sak donya wong entes 7 kok terus sing bener 7 terus hati-hati cok rokok 76 cok udut rombongan goblok-goblok. Ya Allah, jai salat id kok semangat ki poso. Yo Mas, yo meneh ngarep semangat poso. Nenek jai salat id kok pringis. Yo Mas, nyantai wae. Aku wingi karo saiki jan padha wae rasane berarti padha waregi kuwi berarti. Masyaallah niki. Mula ana sing mastani Pak poso niku perang. Leres? Sebab merangi kekarapane nafsu. Ya ini arak dahar gosek rumah sana diperangi. Arak ngunjuk yo gosek, arak utut yo aja. Perang. Jur bodone teko berarti menang. Lah ngoten to? Jadi posoke perang bodo wi menang. Ni yo akeh wong Islam ora melu perang teko melu menang. Ni ada ta? Ora poso ning bodo yo ana ta? Niku ora perang kok menang dra kentir. Sing marai mangkel enggal dene jan poso ora tau bodo teko kakang cocot. Iya ana niku. Sing bener bodo kaya ngahat. Yo ora Senin manu didanu berdasarkan anu ruyatul hilal urung ketok. Ning ora poso. Ya ana poso mokel. Begitu takbiran nyekel mik ora entuk genteni. Tapi takbirane wong poso karo ora posoke ketok Mbah. Beda. Takbirane wong poso ngeten. Allahu akbar Allahu
akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Ketakbirane wong poso ning ora poso ki takbirane jan ketok banget rungokake jan ketok man. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Malaikat muni cangkemmu. Masalahe ana sing ngono kuwi Pak. Ya Allah, nggal dene poso mukah-mukah wah ngecet omah. Jitet Kang, ora bodoh, malaikat muni pret. Sing luweh lucu ana Pak. Yakin lucu tur jan ora waras tenan iki. Wah jan subuang sing wajib ora ning salat Id kudu. Nang mburi ki ana apa ora ya? Ora. Abang subuhane ora kok salat Id kudu ngesuk nang ngarep sisan. Imame fasih wong imam Allahu akbar sing ora subuh ning salat Id. Allahu akbar. Malaikat biasmu. Ya Allah. Jadi ini bentuk kebahagiaan ya pas wong panjenengan Kanjeng Nabi dawuh. Lan bahagia yang kedua wong poso indalika arabi. Niki Ibu. Niki purna poso badane teko umat Islam parisuka. Purna poso badane teko umat Islam parisuka. Wong kang padha nglakoni poso dilebur kabeh dosa, dilebur kabeh dosa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Rampung poso bodone wong Islam seneng, lek seneng krana lih apa lih di ngapura dosane. Allahumma amin. Ya muga-muga wis di ngapura dosane, saling memaafkan. Idul Fitri kembali kepada fitrahnya manusia. Niki lah kanggone wong sing oleh bodho kuwi sapa? Wonten cerita Sayyidina Ali karamallahu wajhahu niku nate pas malam bodor tekan bar salat Id nganggo busana utawa nganggo pakaian ajeg wae. Jebul ana wong sing dawen ki ahli aruh-aruh. Nggih napa nggih? Wong daerah kene ya ana sing dawen. Oh berarti bibite saka kene. Mbak apa kepingin sandangan ning kuwi. Kaya ngelayake mesti nggo putih-putih, pancen pemeang karo plarisane kok. Padahal sunate wong layake nganggo busana sing serba putih. Jenengan layat kok nejos ke omah nggo ireng-ireng dosa, tasabuh karo wong ora Islam. Kok saka omah, wah aku arak layat arak berkabung nggo ireng-ireng men suasanane duka pret. Sing bener nggo putih-putih niku termasuk napa sahibul musibah niku nek bojone mati ora mung ireng-ireng malah kok gendruwo nggawa putih-putih. Dukane wong Islam putih-putih, nek dukane ora Islam encen ireng-ireng ngono lho. Kecuali nek jenengan ra duwe babar blas rambi putih. Nek ora duwe ra masalah. Mula nek layat niat saka omah, aku ora layat nggo ireng-ireng tanda berkabung justru dosa. Nggih. Nek nggo putih-putih tambah ganjarane kesunatan ngoten. Nek mboten gadah gamis putih Pak Usman rukuh. Kondur taleni rafia. Wis sampean dikira saingan karo mayite. Nek ra duwe ya ora apa-apa.
jenenge sunah ki nek dilakoni lek ganjaran upama ora lakoni ya ora dosa nggih napa nggih. Sunate piantun kakung ngingu jenggot menapa motong kumis wonten hadis nggih. Ana nek jenggote dingu ra dukul ndarak ngingu. Kaya ngene kula ora patek dukul lah teko tak pras kabeh to. Muslim laki-laki memanjangkan jenggot hukumnya wajib dasmui. Ngarang. Nang kene iki sing tukul jenggote mentok papat tok. Liyane ora tukul kabeh. Niki Bu, kecuali jenengan terusan teko pasar dikabari mak apa mangke tak sisan sapa sih to Mbah nganu ojo ning kok nggo ireng-ireng ora masalah ora niat ora nejo nggih napa nggih. Nah niki wonten kiai wonten Jawa Tengah alim allamah wirai luar biasa. Nek ngagem busana mesti baju koko putih, sarung putih, sandal jepit putih swallow. Mbok ngadep nang istana presiden yang ngono kuwi, kula ndereke muktamar sudah 3 kali. Nang Bali ping pindho yang ngoten niku. Yo nate kanca kula nu kuwanen. Kang apa? Wah aku tuku baju anyar koko karo sarung anyar putih-putih apik arek taturke Mbah Yai. Arek ngalap berkahe rono nek wani assalamualaikum salam Mbah Yai kenapa kula nembe tumbas baku kuku enggal sae sanget kalian menika nek ukurane kula nggih sarunge nggih sae kula nyuwun Mbah Kyai ngalap berkahipun Mbah Kyai dipun agem kersa ngagem mboten sekedap syukur teras dipun agem pas asta kundur kula remen sanget kula nyuwun ngalap berkahipun di ngapura Kang aku tak eling-eling banyu koko putih ki duwe 3 iki siji nang omah loro sarung putih ya duwe 3 iki siji nang omah loro lah weh sing ora duwe wae kono wong aku kuwatir nek sarungku akeh klambiku akeh sok nang dina kiamat dihisab aku ora iso jawab sampeyan arek nulungi aku apa ora langsung mentel ngono. Pak bapak-bapak gadah pecis pinten Pak? 1 nggih ketu putih siji kula pecis meniki ketu putih nang omah loro biasanya kok ngimami genten nek ngimami salat 5 waktu atau nek pas nang omah niku biasanya kok ketu putih niku. Bu jawab jujur jenengan kerudung gadah pinten Bu? tak baleni kerudung gadah pinten Bu? Yakin muslimat fatayat RT yasin apa yasinang mujahadah di kerudung dewek dawis darmo darni kadang-kadang ibu nggih persis bojoku lho nate kok Dek napa Mas tak omongi sampean arek lekas kapan nek buka toko kerudung kok toko kerudung pripun toh haki sak bibet ki kudung kabeh mongko lempitane ditata apik njo sak tari angin iki pira Sal njo iki sing gembeng-gembeng nganti kaya jaran kepang iki gembeng-gembeng ki wis pira ki ana hanger kok tingkat-tingkat ngene iki pira nek ora ndang buka sok rugi sampean buka saiki bae nek tambal solan salin to Mas nek ora iso nek salin ana sing ora kanggo sok dituntut malaikat repot lho Dik aku ora wangi-wang ana duwite nyanyun jenengan ana sing karep tuku lak kono to ha kene Bu ceritane Sayyidina Ali nggo pakaian miji wae darwarui ya Amirul Mukminin Pak Presiden jenengan niku wis presiden kae wingi sore tekan saiki kok sandangan niku mawon niki hari raya hari kemenangan hari bahagia jenengan niku pripun Sayyidina Ali mentok mentel kali nguceng terus jawab laisal idliman labisal jadid innamal idliman ta'atuhu yazid laisal idliman labisal jadid innamal idliman ta'atuhu yazid bodo iku ora kanggone
wong kurahan sing anyar klambine, anyar gamise, anyar kerudunge, anyar sarunge, acar cet omahe, anyar meja kursine, anyar bot. Aneh ana to. Bodho iku ora kanggo wong kurahan sing tirik-tirik jajan nang mejane, komplit rotine, kebak toplese, mutur untuk cacinge, remuk widarane, mlempem sem. Innamal idliman ta'atuhu yazid. Ning bodho kuwi kanggone sapa? Kanggo sapa wae sing nang wulan Syawal sak teruse mundak-mundak taate, saya enteng ibadahe, saya apik akhlake. Amin Allahumma. Bodho iku ora kanggone wong sing anyar sandangane. Bodho iku ora kanggone wong kang komplit jajanane. Nanging bodho iku maknane kanggo wong kang mundhak taate, kanggo wong kang mundhak taate. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Dadi bodho ora kanggo wong sing anyar sandangane. Wong dene wingi pas bodhone teko di sandangan anyar ya disyukuri, alhamdulillah. Jare cah cilik malah nembang baju baru. Alhamdulillah. Tok dipake tidak punya, masih punya seragam muslimatnya. Enggak seragam muslimat malah moncer. Opor ayam tuh dimakan, tidak punya, masih punya kuban durapnya. Kuban durap malah menyehatkan. Masya Allah. Nih ya kue men Idul Fitri yuk pripun supayane Idul Fitri nyuwun ngapura marang sesami, supayane Idul Fitri nyuwun ngapura marang sesami. Sepuh anom kakung putri, sekolah lahir tumeka ati, sekolah lahir tumeka ati. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Mila dhewe syukur wingi dikai kesempatan dipertemukan bulan Ramadan. Alhamdulillah, muga-muga sedaya aktivitas ibadah dipun tampi Allahumma. Tahun 2025 kita diberi kesempatan bertemu bulan Ramadan. Sekiranya tahun 2026 isih ketemu meneh apa ora? Muga-muga Allahumma. Tapi kan tidak ada jaminan, nggih napa nggih? Masya Allah, niki bro. Maka setiap ada kesempatan harus kita manfaatkan, keranten kesempatan tidak akan terulang kembali. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin. Jadilah kamu di dunia ini bagaikan orang yang merantau dalam perjalanan. Nang donya ki diumpamake kaya wong merantau. Kaya wong napa, Bu? Ngertos merantau apa? Kesah. Ya kesah ning tujuane golek kasil. Nek ana wong Borobudur, wong Karangrejo, wong Kurahan lunga kok golek kasil dinamakan merantau. Nek lunga golek kawruh agama dinamakan mengaji. Nek lunga golek tempat hiburan bareng-bareng karo putrane dinamakan melancong. Nek lunga golek padang ati mergo nang omah dumyang bojone minggat.
Nang donya ki kaya wong merantau. Artinya wong merantau niku krasana kaya apa, sukses kaya apa, seneng kaya apa, suatu saat mesti bali ring asale. Leres. Artinya kita di dunia seperti itu. Arak sukses kaya apa, seneng kaya sugih kaya apa, mati. Nggih napa nggih? Sakniki ana wong Magelang merantau tekan luar negeri. 4 tahun nang kono. Pinter nggunakake wektune. Sebab panjen tujuannya ora golek kasil. Masane kerja, masane ibadah, masane istirahat. Entek kontrake bali ring asale. Nggo oleh-oleh sing manfaat. Duit 400 juta, koper papat kebok melenggak isi sandangan anyar-anyar. Tuku TV gedene padha pos kamling, remote padha kenthongak masjid. Bali mesti bahagia wong oleh-oleh sing manfaat kok. Yo pirang tahun nang kono nduk sekawan Mbah. Biyen nembung lak 2 tahun kok dadi 4, nambahi kontrak kasing nggih tambah kasile. Yo oleh piro? 400 juta Mbah. Alhamdulillah panjen samang pintere bagi wektune nang kono ya. Nggih pangestunipun. Aku koper gede-gede siapa? Oh sandangane enggal-enggal Mbah. Mangke Mbah Putri kula aturi ondrok setunggal. Langsung berdukur podo pos kamling itu ngomong TV Mbah. Allah TV luar negeri yo gede to nggih. Asing ngiring-ngiring podo kentongan masjid. Niku jenengane remote control. Remote apa nduk? Mboten usah diterusake sampean tuwek. Nek kecelintut malah ambyar. Nek enom gampang remote control. Nek tuwek remuk. Gandeng Bali ini nggawa oleh-oleh sing manfaat mesti bahagia. Bu, mbuh kapan mangsane awak dhewek bakal ngadep suwana ngersane Gusti. Kok baline suwana Gusti Allah sangu poso Ramadan tambah sunate, 5 waktu salat wajib tambah sunate. Maca Quran ya tambah ngono, masjid taklim dirawi, sangu-sangu ibadah ngamal sing apik, bahagia selamanya besok. Amin Allahumma. Wong Magelang luar negeri sang ning 4 tahun menapa merantau nang luar negeri ning sakarepe dhewe. Esuk maca awan mejeng sore mentel bengi menyek esuk meneh gledek. 4 tahun gaweni kaya ngoten niku bali ring asale, ditung duwite ora cukup dinutup utange, malah nggo bocah umur 2 tahun. Yo kena iki sapa to nduk bocah cilik diperkosa juragane. Tanggane muni modar kowe saiki. Nah, monggo lah bareng-bareng dhewek gek merantau nggih Bu nggih. Sak mongso-mongso katimbalan paling ana husnul khotimah. Nomor 2 muga-muga duwe sangune. Allahumma nomor 3 muga-muga duwe tabungane. Mula wong Jawa ngilingake cara Jawa. Urip pisan karo mapan. Ing donya tan lami. Biasane pengajian Usmarito nek wis ura-ura wis arek rampung. Hing mengkone siratin nimbalan sowan marang pangerane. Urip pisan nang donya ora suwi. Nek wis meramer rada pucet ki biasane rebu ngarep. Mbuh kapan waktune arak suwan ngadep nang ngersane Gusti. Harta lan bandanipun tan bisa nawa mati. Duit karo bondo ling golek nganti ngoyo ora. Ana sing nganti tegel ninggal salat 5 ning kabare wonge ora teko. Ana sing tegel karo sanak, tegel karo tangga, tegel karo dulur, tegel karo kanca, ditumpuk nang Karangreja tinggal mati ora di asyukur. Ya ngeri nek dipikir. Asing beton apa? Kejawi amalira
ingkang wus kelaku sing digawa ngamal ingkang samula jenengan lampahi. Datan pilih jalma ternyata mati mboten milihi, ora kudu wis tuwa wutak watuk mboten, jurusune wonten sing pun wutak watuk dongaki panjang umur lumayan kena nggih bantu pos kamling. Maling niku nek ana wong lara paling wedi nek wong lara watuk Bu, wis ora nyolong lap. Oh, langsung melayu ngoten mawon. Lho nek wonten piantun kurahan watuk mboten usah tambahake demi keamanan bersama. Tuwa enom lanang wadon kabeh nglakoni wangsul asalmu lan nyoku. Sepuh enom lanang wadon mbuh kapan wektune bakal ngadhep suwana ngersane Gusti ana ing donya pira suwene mong bebasan kaya wong kang mampir mula ayo sregep ngibadahe ben do mulya donya tekan akhirate ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi'a ya Rafi'a syari wa darati adafadayati radal alami ya uhailal judi wal karami. Nang donya pira wene sedhela kaya wong mampir, ayo sregep ngibadahi muga-muga mulya donya akhirate. Allahumma. Artinya hidup ini hanya sementara dibanding kehidupan besok nong alam akhirat. Sebab Allah dawuh inna yauman indallahi ka alfi sanatim mimma ta'udun. Saat temene sedina nang ngersane Allah to nang akhirat iku ka alfi sanatin kaya 1000 taun nek ditung nang kurahan. Urip ming sedina gelem ngrekasake awak do gelem ngibadah rekoso ya ditandangi krana panjenengan tepi wajib manembah dateng Allah ning insyaallah untuk kebahagiaan selamanya besok nang alam akhirat. Allahumma. Sing nang donya merak seneng-seneng wae terusake sak dengklekmu ning begitu mati merongosmu sak lawase nang kono. Gini oke, urip sepisan ora mung jajal-jajalan nanging urip iki prasasat ujian. Kayak napa Bu? Muga-muga lulus ujiannya Allahumma. Wong kang lulus monggo kersane pangeran, wong kang taat kebek ngamal kebagusan ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi'a ya Rafi'a syari wa darati adafadayati radal alami ya uhailal judi wal karami. Gesang niki kek diuji ro Gusti Allah. Sing lulus ujiane sinten? Allah dawuh alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gusti Allah ingkang nitahake menungso digelarno ngalam donya diparingi pirang-pirang kanikmatane, ana sing sarwa kecukupan, ana sing sarwa kekurangan, malah ana sing nang Borobudur bandane akeh polan ning pelit-pelit.
informasi saka pusat ngono kuwi wong kang lulus ujiane wong kang taat marang pangerane akeh kebagusane sripat lan narti jadi wong sing lulus ujiane ayyukum di antar kita ahsanu amala mula dadi wong mbok yo aja angga-angga nek ana men krasa ora wurung bakal temumpang pundake sapa tanggane sing belanjaake sapa sing masang tratak sapa sing nglayati ring salaman nganti ora pedhuk wonge sapa sing ngeduk lae nang kuburan sapa sing masang gendera cilik lelayu sapa intine urip tekan mati gawane ngrepoti tang ora rukun gebang nek matek men ngurek kapok ngono ya Allah tekan kubur lurup raine dibuka digladaki diuruki diida-ida ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a ya rafi'a syani wa daraji البديجي رعد العالمين يا أهيل الجو يا أهيل الجو والدرامي tekan kubur loro praine dibuka gladaki duruki tinggal mungkur tidak masya Allah darah kalami kabeh ingkang banding rumini namung ndarakan suka tindak nggih mau jono terusane jerone kubur iku peteng uga rupa yen wis nyemplung ora butuh pakanan enak ndak nate mireng kabar mayit njaluk kiriman martabak nek ana mayit gragas ora butuh kiriman sekolah wuwe sing dibutuhke tungane sedulur tungane sedulur sing donga pripun minimal rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim minimal anak sing donga pripun minimal rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira nek anak soleh solihah santri pondok pesantren alumni pondok lha kok ndonga wong tuan ming donga bil walidan santri jodil yo paling ora Fatihah bareng ila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngopeni kula tasyalit al-Fatihah bar luhur bar asar ila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngragati kula sekolah kalian ngaji tumbas ragam atul pitik sekawan al-Fatihah yo men soleh-soleh aku kudu ngaji nang TPQ ngaji nang madrasah kudu mondok nggih napa nggih nek ora iso ora dadi niki Allah ki bar asar to bar maghrib ila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngrabekaken kula pikantuk kurahan atul sawah 3 tahun al-Fatihah jenenge anak ngerti rekasane wong tuwa mestine arek ndongaake men ngerti yo dingertekke liwat pendidikan agama liwat kon mondok kon ngaji nang TPQ nggih napa nggih Pak Usman tapi nek kek urip paling sugih lho Pak Usman sakarang rejo niku oh nggih to nggih omongi bandane akeh lamun mati ora melu bojo ayu malah bejakke sing nemu wah wis tau nemu guyang-guyu kae sing nang kubur jerat-jerit tangisan sing nang kurahan malah rebutan kapokmu saiki kok kapan masih ada waktu alhamdulillah nek sak mongso-mongso jomo sang napa nek sangune jelas ibadah nek tabungane telu sedekah jariah muga-muga mau termasuk Allahumma ngilmu sing manfaat ngaji ngerti dilakoni ajak wong liya Allahumma
anak soleh solihah, muga-muga laring kang sami ngaji dados generasi sing soleh solihah. Allahumma. Wong tua ya aja wedi kangelan, ya ditirakati, ya diragati, ya diriadoi, insyaallah dadi anak sing soleh solihah. Amin Allahumma. Amal jariah sedaya pikantuk kawan yuta 300.000 rupiah. Alhamdulillah, atas nama panitia mengaturkan jazakumullah hasanal jaza jazaan kasira fid dunya hatal akhirah. Amin Allahumma. Rampung ngajine tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, tambah sregep jamaahe, tambah rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Tungane niroke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Sing mulangi gak mikem ki urung apal. Bacal sing wulangi cah cilik 3 tahun kepengker apal ora? Wong kok ngene kok di kowe kok apal, sing entes urung apal. Baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Yo durung maning ki aja kaya iki padang lambani nyong nek ya. Mbak Kayune aja kaya kowe nyong mulang ping hidup durung apal ya beben kaya kowe. Sing mriki kaya mantune ngono sapa? Nyong urung duwe mantu, Ustazah mumpuni wis tayang bahasa ngapak nyong. Nyong mirah mori bocah Tegal, Brebes, Pemalang, Bok, Purwakerta, Banjarnegara, Banyumas ya apal teyeng. Pisan maning ya. Bisa maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak.